ceritane wayang Jawi ing Projongalengka diraja Rawana raja arani gawe gege nyolong Sinta Anoman cancut tumandang Ngalengka wis tadyawu obong gede jroning praja wayang Ramayan ing negara Ngalengka diraja Ratu Buta Rahwana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman si kethek putih sowan paman Sinta dijak mulih konangan Indrajit lan Patih ning Anoman ora wedi gede eladalah Ngalengka tiapa atokok milong waao padha pating gemblong omah gede kabeh dadi areng dosa muga nangis gereng-gereng iyo ae iyo iyo ae iyo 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 ae wayang Ramayan ing negara Ngalengka diraja Ratu Buta Rahwana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman si kethek putih sowan paman Sinta dijak mulih
Dit lan pate ning Anoman ora wedi gede welat dalah ngelengkoti apa togok milong waao padha paten gemblong omah gede kabeh dadi areng